arep sidhem jatan pitana sang samirana obah wit-witan kang lumampah tindakira Sri Panganten putri medal saking sasana Panti busana ngagem busana busananing Nalendra kadya busananing Prameswarinata lon-lonan denipun samirana sapta tumungkul ing angkasa sapecah tumiba ing Gantala lon-lonan tindakira Sri Pinanganten kaapit bapa lan ibunipun tumuju ing sasana pinanggih ing sasana Rinagongan ngagem busana pating glebyar pating calorok kadya busananing Prameswarinata ngagem tunduk mentul pitu cacahe inggih menika putra panjenenganipun Bapa Ismu Dalasan Ibu Sarayu rupane tur manis lati nipun paripurna tumuju wonten ing sasana Krobongan tansah ngrantu kakungipun tejo tejaning Sri Pinanganten kakung mantor wonten sak tengahing latar katon gilar-gilar ngagem busana busananing Nalendra kadya ing malih badhe tumuju wonten ing sasana Krobongan nggih sasana pinanggih dene keluarga agung panjenenganipun Bapa Dori inggih menika Bapa Iksron ngaturaken pisang sanggan kaaturaken keluarga agung panjenenganipun Bapa Ismun sampun katampi pinangka srana panggihipun Sri Pinanganten. Sampun dipun putur biyen
dadosaken pisang sanggan tangkeping kalbu cipta rasa Sri Pinanganten kumlawe ambalang gantal. Galang nih satu dulu ya. Nah, ajeng kadadosaken balang ginalang gantal kang asale saking suruh ingkang tumpang suwe lumah lan uriping napa ta werdinipun suruh sirih menika yen digigit sami ngraosaken satraju Sri Pananganten sungkem dumateng kakungipun sembah kaping 3 paripurna sungkem dumateng kakungipun Sri Pananganten satraju amidakan 3 antigan tegan saking telor napa to artosipun 3 antigan tegesing amida bibit utawi wiji seta arupi saking bapa wiji ingkang jene pinangka pralambang saking ibu mugia dadosa enggal kagungan putra utawi putri dadosaken putra ingkang sakinah mawaddah warahmah paripurna amindak atiga Sri Panganten satraju amasui samparan sang kakungipun kapasui dening tirta wening utawi tirta akambang-kambang sekar warni 3 kantil kula mawar utawi melati Sri Panganten karat satraju ajunjung derajate wanita kadunjung derajating priya paripurna junjung derajat Sri Panganten badhe kaunjuki tirta wening kalian bapa lan ibune tirta kang araning banyu utawi air weningi cipta rasa sejatining manungsa asale saka banyu pralambang panguripan Sri Pinanganten badhe anindakaken ubeng-ubengan ubengi jagat lor kidul etan kulon pinangka pralambang Sri Pinanganten anggenipun pados pangupa jiwa mugia ing keluarga Bapak Ismut 3 kali sebelah sini
menawi sampun kaping 3 kembar mayang katukaraken ditukar perempuan sama laki-laki. Mubeng kaping 3 sudah 3 kali kembar wayang ditaruh di sebelah pelaminan dua-dua. Dan kami minta Bapak Ibu dari Mas Dori Wardani, kami persilahkan duduk di kursi yang disiapkan oleh panitia. Nanti ada penjemputan kadang besan. Jadi nanti naik ke pelaminan, habis kerobongan itu Bapak Esran dan Ibu nanti dijemput oleh Bapak Esmun dan Ibu Syekh Tentrep. Paripurna ubeng-ubengan Sri Piranganten badhe ngandhakaken sindur binayang utawi sindur seta. Bapak sepur wonten ngajengipun. Lon-lonan nggenipun samirana panjenenganipun Bapa Semun anggendong putra kekalih. Putra kekalih badhe kawisuda wonten ing Dampar Genta utawi Dampar Kencana. Tuturi handayani ing marga Suntulada pinangka tiyang sepak utawi orang tua menjadi panutan anak. Mudah-mudahan pengantin berdua menjadi pengantin yang barokah. Bapak Besan, kami persilahkan duduk di kursi yang sudah disiapkan oleh panitia. Nanti habis acara kacur-kucur nanti dijemput dengan Bapak Esmun. Paripurna panjenenganipun Bapak Esmun badhe tanem jero utawi tandur Sri Piranganten kalenggahaken dumateng lenggah. Pelan-pelan Pak, didudukkan pengantinnya, didudukkan pelan-pelan. Paripurna tanem jero panjenenganipun Bapak Senun Bapak Esmun menika lenggah wonten sak tengahing pri penganten.
badhe nindakaken bobot timbang. Putra kekalih badhe katimbang. Panjenenganipun ibu sih tentrem nyuwun prisa dumateng panjenenganipun Bapak Esmun. Bapak putra piyambak kalian putra mantu menika aprat pundi Bapak? Padha wae ibuke, padha abote ora ana mbancinden ban siladan. Putrane dhewe antarane putra mantu padha wae ora ana sing tak bedak-bedake. Padha abote Bu. Oh inggih patur mbah nuwun Bapak. Paripurna bobot timbang panjenenganipun Bapak Esmun jumeneng wonten sak ngajengipun Sri Pinanganten badhe anglenggahaken Sri Pinanganten. Paripurna Sri Pinanganten lenggah jajar tegesing lenggah sesarengan anggana raras. Bapak Esmun panjenengan lenggah wonten mriki kalian Bapak lenggah saking mriki riyin. Panitia disiapkan tempat duduknya ya. Bapak Esmun wonten sak belah mriki Bapak Esmun. Bapak Esmun wonten ing mriki, Ibu wonten sisih kering. Paripurna lenggah jajar anggana raras Sri Panganten badhe nindakaken tampa kaya utawi kacar kucur. Tampa kaya sok glogok kaya ning wong lanang. Mas Dori badhe ngaturaken kayanipun kaparingaken dumateng Nimas Ayu Elisa. Tampa kaya kacar kucur, kacang kawak jele kawak, sarwa biji-bijian, dhuwit receh, beras kuning. Kaaturaken utawi kasokaken sedaya boten wonten ingkang jatan kacicir. Penyanipun Mas Dori kaparingaken dumateng Dek Alisa. Ya dituangkan pelan-pelan. Kacang kawak dile kawak, jagung kawak, sing adoh dadiya cedhak, sing cedhak dadiya anak. Pramila panjenenganipun Bapak Esmun ing wedal sayang menika mundhut mantu boten usah tebih-tebih. Dados sampun cedhak, sampun dadi anak. Paripurna tampa kaya badhe kasusumaken dumateng bapa lan ibunipun. Biyong kalian bapa kula ingkang sowan bapa kalian biyong. Kula ngaturaken sungkem pangabekti
kula ngaturaken kayanipun Mas Dori. Kula titipaken dumateng ibu kaliyan bapa. Yo ngger wis tak tampa, muga-muga yo ngger sliramu anggenmu omah-omah. Bakal lestari widodara ora apa-apa yo ngger. Inggih bapa ibu paripurna asusupaken kayanipun Mas Dori. Sri Penanganten badhe lenggah jajar wonten ing kursi ingkang sampun pinajang inggih menika dampar detok. Lenggah jajar anggana raras. Sri Penanganten badhe nindakaken dahar klimah kembul bogo. Dahar klimah sekul punar lawuhe iwak ati. Sego kuning minangka pralambang. Sekul kepel-kepel dados 3 arupi golong. Golong ingkang alit. Golong gilik anggenipun rerembakan Sri Penanganten sekalian. Ana raos pedes asin manis. Yaiku rasane wong omah-omah. Ya kadang kala ana penak ya kadang kala ana susahe. Yen nemu pait wong lanang aja sampi gredah aja santi ngawalah. Nah, dipegang janggutnya, tangan kiri pegang janggut, tangan kanan menyuapi suaminya. Paripurna dahar klimah nggih gebul boga nggih dahar walimah. Sri Pinanganten badhe nindakaken unjuk tirta wening. Tirta tegesing banyu, banyu kang bening. Banyu tegese pralambang sumbere panguripan. Paripurna mujuk tirta wening. Panjenenganipun bapakipun dalasan ibu jumeneng kula aturi badhe bikak kawah utawi bubak buka nutup. Bapakipun kula aturi jumeneng sekalian ibu. Bapak Ismun kula aturi jumeneng berdiri kalian bapak. Rujak degan Ibu Sumbaga, ibu deganipun dipun cedhakaken. Menapa to tegesing panjenenganipun Bapak Ismu anggenipun ing pahargyan siang menika badhe kabikak. Mugi-mugi adicara ing siang menika nggih sekedhap ibu nyuwun prisa kaliyan Bapak Semun. Bapak Ismun, Bapak dos pundi raosipun Bapak seger sumyah buke. Muga-muga awake dhewe sak keluarga dibarungi berkah kali Gusti Kang Maha Murah buke. Oh nggih. Lah piye buke gentos dipun raosaken dumateng ibu. Panjenenganipun Bapak Ismu nyuwun prisa dumateng ibu Sri tentrem. Piye bune seger sumyah pake
yen dirasakne awake dhewe muga-muga anake dhewe sak keluarga kabeh diparingi barokah ayem tentrem ora ana langan apa-apa ya Pak. Oh iya Bu, matur mbah nuwun paripurna. Ing siang menika panjenenganipun Bapak Ismu sampun bikak pahargyan anggenipun mantu putra ingkang ragil menika pinangka buka kawah. Kalajengaken panjenenganipun Bapak Ismu sekalian Ibu mandhap saking sasana badhe njemput kadang besan. Menawi saged kula suwun Ibu dipun bonceng Bapak, dipun bonceng kalian ibukipun, jemput kalian kadang besan panjenenganipun Bapak Esrol kalian Ibu Elia Kusuma. Bersalaman berjabatan tangan Bu, Pak, bergantian berjabatan tangan. Ngaturaken salam. Sampun bergantian. Monggo Bapak Ibu kula aturi minggah dhateng sasana Bapak. Monggo minggah dhateng sasana. Ibu wonten ngajeng sedaya di depan Bapak Ibu, ibunya di depannya. Ibu di depan dulu. Ibu, Bu, ibunya mana? Sini Bu. Bapaknya di belakangnya, Ibu di depan. Berduaan, Bapak ya di sini ya. Serba Pak, serba. Ya, monggo, monggo. Aku tuh eling, sajroning urip, bangsa kudu eling. Aja ngaji mumpung. Ibu, dipun derekaken jatah riyin. Sekalian diarahkan diri Bapak Ismu monggo diarahkan pun kesesok jangan bergesa-gesa kita terima monggo kami persilahkan duduk Bapak sudah terus kembali di sini Bapak Ismu sekalian Ibu Bapak bisa duduk di sebelah kiri. Sekecaken anggenipun pinarak putra kekalih badhe suwan dumateng tiyang sepuhipun kekalih. Jadi anak-anak berdua ini mau sungkem kepada orang tuanya.
menapa agemening canela klinorot agemaning agung Sri Pinanten sarimbit badhe sowan dumateng tiyang sepuh panjenenganipun Bapak Ismu Dalasan Ibu. Monggo Ibu Sembogo dipun dekaken sowan dhateng tiyang sepuh harus dilepas, tidak boleh pakai sendal atau sepatu. Miturut agemane agung tegesing sowan kepada orang tua tidak boleh menggawa senjata. Pelan-pelan aja, jalannya pelan-pelan aja. Ya, pelan-pelan. Tuh, Gusti kang murbeng dumadi. Sri panganten sedeku suku tunggal nutupi babahan hawa sanga. Sungkem dumateng tiyang sepuh sekalian. Ibu, Bapak, kula ngaturaken sembah bekti dumateng panjenengan Bapak kaliyan Ibu. Awit menapa wiwit alit ngantos akhir dewasa Bapak Ibu kula dereng saged balas napa-napa nanging ing wedal menawa ing saat menika kula sampun uwal saking wangkone tiyang sepuh. Kula kathah lepat dereng saged males wiwit alit dipun gendong dipun ngindit. Kula pipis dipun cawiki. Kula mular dipun gendong kaliyan ibu kaliyan bapa nanging dinten menika kula sampun uwal dados wewengkonipun Mas Dori menawi kathah lebat kula nyuwun pangapunten ibu kaliyan bapa. Bergantian Mas, sudah bergantian. Elo-elo wiwit alit kula dipun remjo-remjo dipun paring kepinteran ingkang luwih hamprat. Kula dereng saged mangsulaken air isu ibu, air asi ibu, nanging ing dinten menika kula sampun uwal saking wewengkone tiyang sepuh dados tanggal jawabipun Mas Dori. Menawi kathah lebatipun kula nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Nggih bocah ayu sing tak sanjung-sanjung si tak puja-puja sliramu aja kaya ngono. Kekes wonten tiyang sepuh atinipun tumetes sing luh wonten ing Bantala Ambyar dadi sanalika panjenenganipun Bapak Ismu sekalian ibu tentrem nangis wonten setinggiling putra kekalih ambujeng kejeret. Yo ngger sliramu tak suwuni marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga ngger olehmu omah-omah paringono tentrem ayem, paringono rahayu lir sambikala. Oh nggih Bapak kaliyan Ibu, ya wis ngger ora dadi baya panguppa enggal swana marang wong tuamu sekalian ngger. Inggih ngaturaken pangapunten Bapak. Pelan-pelan dibonceng istrinya.
raos tratap wonten ing sak dadane tiyang sepuh sumerep tangising putra kekalih sowan dumateng panjenenganipun Bapak Esran kalian Ibu Eli Kusuma. Sembah bekti kepada Bapak Ibu. Pada hari ini Bapak dan Ibu, kami mohon izin. Jadi saya sudah lepas dari tanggung jawab orang tua. Dan saat ini saya sudah menjadi suami adik Elisa. Karena itu Bapak Ibu, kami mohon izin kepada Bapak Ibu, mulai hari ini saya sudah lepas dari tanggung jawab Bapak dan Ibu. Kami minta doanya mudah-mudahan kami berdua hidup dengan tentram, tidak ada halangan satu maupun apa. Panjenenganipun Bapak Esron, ya ndak, Bapak tidak bisa memberi apa-apa kepadamu sekalian. Mudah-mudahan Gusti yang Maha Kuasa meridhoi apa yang menjadi cita-citamu ya nak ya. Terima kasih Bapak dan Ibu paripurna. Sungkem dumateng tiyang sepuhipun kekalih Sri pinanganten jengkar saking pangkon tiyang sepuh. Sudah selesai, kembali di tempat pelaminan. Pusakanya dipasang lagi. Terima kasih matur Mbah Nuwun. Mekaten kala wau adicara panggih Sri pinanganten wonten dalipun Bapak Esmu dalasan Ibu dan saya berdua kru dari saya. Apabila selama ini saya menunaikan yaitu pelaksanaan adicara panggih pinanganten, apabila ada kesalahan kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.